Salam kalujengan, sugeng pepandian kalian kula Lili Mistianto saking Gereja Kristen Jawi Jombrangan. Ing dinten menika Selasa, kalih dasa Juni 2023, Minggu biasa itu, badhe maosaken renungan padin tentang Sabdo Winedan kanthi ira-iraan Sedo kanthi patrap ingkang gesang. Waosan kapetik saking Purwaning dumadi Selawi ayatipun kaping 8 ingkang mekaten ijenganipun. Romo Abraham tumuli Sedo dene sedane iku nalika wis akeh yuswane. Wis tuwa sugenge banjur kaklempakake karo para leluhure. Para kinasih, mbok menawi para sepuh yuswa sami remen maos waosan ing inggil. Kene menapa? Romo Abraham sedo kanthi yuswa ingkang sepuh saha sampun tuwa anggenipun ngraosaken gesang ing alam donya. Tentrem rahayu ing palareman kasareaken wonten ing pasareaning para leluhuripun. Tentu menika ugi dados pepinginan sedaya tiyang langkung-langkung para sedherek adi yuswa kinasih. Ananging cumangga kita titi priksa. Menapa ingkang dadosaken sedalipun Romo Abraham menika tentrem rahayu? Untuk kemauan boten namung bab panjangipun yuswa saha amargi kasareaken ing pasareaning keluarga. Ananging ugi awet piyambakipun sedo kanthi manah ingkang jenjung, ingkang suci, ingkang boten kebak perkawis, saha ingkang boten nggadahi mengsah kalian tiyang sanes. Mila pancen leres bilih kathah ingkang mastani piyambakipun boten namung bapa orang beriman, ananging ugi bapa perdamaian. Piyambakipun menika saged kawastanan sedo kanthi patrap ingkang gesang. Tegesipun sedo kanthi manah tentrem mboten wonten dendam mboten nejo nebih saking Gusti sampun ikhlas lan sumeleh saha sampun mboten gadahi beban panandhang ing gesangipun nalika kapundhut piyambakipun kapundhut kanthi mesem rerem ing pangeran kados pundi kalian kita sami sedaya tiyang kepengin sedanipun kados Romo Abraham. Pramila sumangga kita sami sampun nyawisaken saking sak mangke. Cecawisan kita mboten namung bab tata lair kados dene nyawisaken ageman, sepatu, foto, alkitab, pesen pasarean, nyawisaken tata liturgi palepasan lan pemakaman saha sanesipun malih. Ananging ingkang langkung bahkan inggih menika nyawisaken manah supados cumadhang sumarah dumateng Gusti tanpa iri dengki, tanpa kapilut dening sedaya raja brana kadonyan ingkang namung sawetawis. Amin. Matur nuwun.